Kendal. Ayo. Mahena Music. Video setting jeng. Mahenda video shooting. Sekseni lintang-lintang ing tengah wengi ati kang nandang asmara Rudi nyanyi ya sayang. Nyanyi ya Dek Rudi. Paringo usah Iya. Dek Dimas, ya ampun. Pacarnya dikenal ke Maya. Ya Allah Yuni. Dek Dimas nanti nyanyi ya. Harus nyanyi, harus nyanyi. Sama Gopel, karo Gopel. Piye le kabarmu ya ampun. Wong bagus aja sirane mangsa. Aku tekan kindang tresno lelagen asmara gawe seuroso nambani hatiku jiwa kang mas tentremno atimu aku satya nganteni sliramu kangen ku bisa ketemu tresno suci mangkiyo rahayu. Ya ampun, terima kasih sayang. Sini sini, saling dulu, saling dulu. Bocah kok ganteng nih kayak ngono. Marai pengen nyambung bapakne. Melu ora bapakne. Oh melu ora sida nek melu. Terima kasih ya Le ya. Hati-hati di jalan to Le. Yen ing tawang ana Batman. Sago, sago ala kering. Nyanyi ya, nyanyi. Ojo berdua. Nyanyi ya nanti ya, Gopel sama Dimas ya. Personilnya TTM. Iya toh? Kru maksudnya kru.